Piye sih rasane tiba tekan inti bumi? Nah, bayangno rek, sesuk pemerintah ngomongno proyek anyar nggawe bolongan tembus inti bumi. Jujur aja aku ora penasaran karo tekan inti bumi nih. Aku lebih penasaran sopo sing bakalan kecekel karo kasus korupsi nih. Jadi rek, kowe awal-awal bakal tiba tambah cepet mergo ditarik karo gravitasi. Pokoknya puas pol koyo balapane 19 juta lapangan kerjaan karo 19.000 per dolar disian endi. Nah, tambah dek nisor suhu ning jero bumi iso luwih sampai 5.000 derajat Celcius. Jadi durung tekan inti awakmu wis iso leleh dhisik. Nah, ngono kuwi cocok digawe tumbal apa? Iya, tumbale kurban to, plus nganggo APBN terus ditempeli jeneng dhewe. Nah, cocok. Yang secara teori intine bumi kuwi adem, kowe bakal munggah mudhun koyo yoyo nganti 42 menit. Nah, bar kowe bakal mandek pas tengah bumi kena energi gravitasi bumi. Jadi kesimpulannya ojo nyoba tiba ning inti bumi. Dudu mergo ora wani tapi mergo bolongane wae ora ono. Nah, nek tenan ono bolongan tekan inti bumi, kowe wani mencolot apa ora rek?